Wabarakatuh. Sugeng dalu dumateng Bapak Kepala Desa, Bapak Sukadi, ugi Bapak saking Kecamatan, Bapak Babin, Bapak dan Ramil, pangapunten niki RW 1 Kebon nggih. Tumut-tumut mangayu bagyo kongkon masyarakate ora digawe dinyanyi dhewe. Nggih. Nah, intine cocok. Heeh. RT iki kudune ya wani, dadi lek dadi RT lek ora ana sing nyang dinyanyi dhewe. Ngoten nggih? Nggih. Ora apik ora masalah. Tujuane ora gawe apik, pokoke nggih meyu-meyu nyengkuyung ben wong kebon iki ya diakoni dadi masyarakat Ndurawa. Nggih nggih. Setuju. Tepuk tangan kebon. Nggih. Iki jula-juli tapi separo musik separo ndek enek. Masalahnya lek di jula-juli iki lek ora karo gong tenan ruwet. Dadine ya wis sak eneke ora apik. Jane kemke lagune engko bar iki Loro Jonggrang. Jonggrangnya sih nggawe BH ora teko-teko jula-juli sik nggih. Nggih. Mun, makasih Mas, jula-juli. Tembok gempal tambah lempotong. Dadi perawan aja dolan dina Senin karo Kemis cek dadi lamar Bathara Kala. Iku ngono lur welinge wong tuwa. Tangga sang berbunyi nyaring Pak Bawa medhong-rong disrodo gocek. Sorry Mas Bawa aku ora nyemoni sampean. Niki jaman wis tuwa, padha lurku kabeh aja padha wong mampir ngombe mlaku-mlaku ndelok pentas seni musike ilang iki ngono acara pentas seni sing ngadakno Pak Lurah Sukadi yantune alit ora patek gedhi tapi lek nesu jaring gegirisi. Nek sekde jenenge Pak Mulyono piantune gedhe dhuwur rambuté dawa bojone ayu omahe kali jinggo lek RT Kebon jenenge Suwono lek kaure jenenge Budasih piantune ayu tur welas asih. Lek dundung sembako gak pilih-pilih mergo dheweke pancen wis sugih. Nek kasune pancen ganteng ya to. Tumpakane enmek ireng. Gak tau nesu, gak tau mencereng saben petuk aku mesti mesam-mesem. Nek mudine jenenge Pak Anto, mudin beringin ya Pak Ratno. Wonge cilik dhuwur tapi rada dawa, tapi bener ora kira-kira. Nek liyane durung tak arani mergo wektune wis dimeniti. Aku wedi nek suwi-suwi diseneni karo Mbak Ponari ya. Santen toya kelapa namung semanten atur kawula. Redeg.
Wis Jograng munggah cahayu, ayo nyanyi karo aku. Ayune ora mekakat. Saeneke prajurit wis padha mati kecuali siji Mbah Lurah. Mula saka kowe kudu gelem dadi bojoku Jograng. Tak goyang pengging, tak dadekne ratu ana ing pengging karo aku Jograng. Emah Bandung, aku emah dadi bojomu Bandung. Wah, ndak kurang ajar. Ora gelem apa aku kurang ganteng. Aku Haji Bandung Bondowoso sing mandine ora kira-kira Jograng. Ya Bandung, yen mengkono aku nyuwun duwe panyuwunan Bandung. Apa sing mbok karepke Bocah Ayu? Gawekno candhi cacahe ana 1000, sewengi kudu dadi Bandung. Ya aja kuwatir nek perkara candhi penggah aku gawe candhi. Tak matak ajiku ya Jograng, aku Haji Bandung Bondowoso. Sun matak ajiku si Bandung Bondowoso. Otakku kawat balengku si awakku kedelo, tanganku wesi brojo bontosan. Ajiku Bandung Bondowoso petuwo. Wah! Candine pating jenggelek sangang. Piro? 1000 ya delokmu. Ya Bandung, sik mengkono Hitungan Bandung, tak dhisik. hitunge ya Bandung Ya. ya. 1, 2, 3 Bandung. Candhi cacahe ana 999 Bandung. Aku emah dadi bojomu Bandung. Lho, kowe kok kaya mangkono. Wong wis sakmono mbane kok jek kurang. Kowe pertelo lek kowe arep ngapusi karo Bandung Bondowoso. Yo, pinangka jangkepe candhi 1000 kowe sing dadi candhine Jograng. Ayo musiknya Mas.
Matur nuwun Gus Lurah.